Ana awakmu ya tahu dadi apane ya tahu. Lah aku dagelan sukses iki ya syukur broso bersyukur ya sak syukurane iki biasa. Syukuran kaya Pak Lurah iki. Suro lak nggonku. Nanggap wayang. Ora ana wong watuk no ruame kok ngono. Tak tuwapuk lambemu tenan lho malan. Aku wong watuk iso mbok tanggap. Yo mesti yo wayangan ngene iki. Wayangan. Wayang kulit. Kulit no. Kulit apa? Kulit kacang, kulit jeruk, sok kulit semangka ge ngepruk. Cilik-cilik sakmene apa iso to dalange terus nglakokne wayang terus cilik lho. Lak nglakone dipit ngene. Ya kulit ngene iki lho, Dek. Padha ngene iki ta. Padha ngene iki lho. Ya wis ngono kuwi, dalange ya ngono kuwi. Dalange ya gawe blangkon. Helm to SNI ben ra keterak bis. Wis dalang apa tukang ojek kok iso gawe blangkon bocah kok kocok iki nyapa to. Lah jaremu gawe helm. Ya Iki wong kok angel dikandel kok angel. Nggih blangkon kaya Kang Rudi lho dikene sendiri ngene lho. Ya nyengkelit keris. Nyapa to keris pacul no dadi nolang-nolang ngono. Lah nyenggol sing guri lak kenek iso mati to dek pacul lek disengkelit iki lho. Lah jane bener ae. Kok iya keris kan iki keris. Lah jarine ke pacul. Keris kene blangkon madepe rono. Oh lah. Ya kaya ngene iki lho. Jejeg keprak. Nyapa to? Napa? Mara tuwa no dijejeki. Rong dina. Ya minggat mara tuwa mbok jejeki iki lho nyapa salah apa dosane apa mara tuwa mbok jejeki. Omahe terus tak dol no tak omongi. Ya ora ya jejeg keprak brek-brek. Lah ora roh jaman manten. Ora enak to cukurane percil kan enak. Ora diundang kula. Ya ngene iki lho kaya Pak Rudi Rageng. Ya nek kotake ngono kuwi. Ya kotak ngono kuwi tapi cilik. Isi wayang. Nyapa to isi wayang? Lha apa? Irek tok jerone dadi nyekel cek. Ngono kae-kae dicokot kirek. Lah iki pesen kirek pira lho semangi nek dienggo wayang. Kok lambemu tenan lho kemalan. Ya aku ora roh lho Dik kok. Ya sik tak mengi kotak isine wayang enek dalange blangkonan ora roh kok iso. Jarian nyekel wayang wis cukup to aku ngomong ki. Wayange ya dincepne ning debok. Ora no. Lah sapa? Encepne sirahe sinden sitok-sitok ngene lho. Dadi ben bosok sih. Bocor to Dik sirahe sinden mbok encepi wayang gedene sakmono lho wayange terus wayang pira wis. Tak pateni lho siji malan kowe iki. Ya ora ya dincepne debok lho Dek. Kulane debok lho Dek. Kulane debok lho, kulane debok iki ra ndelok to mbiyen. Lah debok nek enak, lah nek gak enak. Kan kena batako kan iso dincepi wayang jrek. Ya nganggo lampu ngono ya Dik ning dhuwur. Lah nyapa to lampu? Lah apa? Langsung gas air mata utawa kembang api. Dadi mak buor. Lah iki sampean entek Dek ngene iki Dek. Wih entek. Lho lah gak sida wayangan alah bos tak buang kabeh sak enek-eneke yo. Nesu, takoni nesu. Lah buah. Lah terus sik Lah sembuh ora usah cerita. Oke aku pengen teko. Lah gah ora usah. Anu sindene ya dijejek lungguh ning pinggire dalang ngono kuwi. Digletakne terus pindes truk tak omongi sindene. Lho yo mati sindene. Alah kok yo sik ra pindes truk lho Dik. Apa lah ora roh aku wis. Wah percil iki mrene gampang nesu lho. Lah tak koyo ngenyek lho bas. Ora ngenyek ora yo mati to Dik. Yo mati tak pateni yo jangkrik tenan bocah iki. Wes to. Kancane wis moh. Anu yo diringi karo yoga-yoga. Nyapa to diring karo yoga-yoga mak jangkong mayit bareng. Bocah iki tak tapuk tenan lho kowe kemalan. Yuda ki takon lho, Dik. Takon terus lho, Pak. Lah wong ora ngerti kok wong takon ki wajibe diwangsuli. Diwangsuli apa aku salah? Ya ora salah tapi lah takonmu ngenyek.